Assalamualaikum Mas Jok Lidik, Mas Jok Luduk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mak Cangi. Nggih, wilujeng dalu. Ngaturaken sungkem taklim bekti kula kunjuk dumateng panjenengan. Lho, Nggih. kok bekti? Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged nderekaken dalang fenomenal. Dalang ingkang prainipun dangu. Nggih, Tuhan nuwun. Sudah 2 tahun setengah tidak mendalangkan. Alhamdulillah nanging ingkang baken sedaya menika tasik ginanjar kasarasan. Allahumma amin. Amin. Langgih wilujeng to Mak Cangi. Nggih, wilujeng. Alhamdulillah nderek bingah kula nderek panjenengan. Nggih. Hai, hati-hati lho nek ngomong ki nderekke piyai sing pinunjul trah abdi dalem. Aja sembrono. Iki kudu tata krama, etika, kesopanan, tata bahasa itu harus ditata. Aja sembrono. Tak nggih mekaten to, Mak. Nggih, sekedap malih kula dados Adipati Blambangan. Alhamdulillah nggih. Nggih matur sembah nuwun. Iki lho wis mireng dhewe to sampean. Wis. Mula kudu ngati-ngati. Ya, ya. Beliaunya itu pakar saka keraton Solo Hadiningrat. Lho. Ngono, Surakarta Hadiningrat. Nggih, Lha nggih ngoten to, Mas? Anu Pak. Ketawi sing ngaten ketawi. Iki. Sapa? Kowe ngerti pra nderekke sapa? Mertuamu lah. Beliaunya itu Pak Dalang Sento Yitno Carito trah saka Abdi Dalem Surakarta Hadiningrat. Lah iya mertuamu. Wis ora usah dikandhake Ning kene iki ora ning maratuwa, anak batasan partner kerja. Nah, batasan maratuwa ki lak nek jero omah. Di luar len panggung atau di luar len pementasan itu beliaunya tetap saya hormati sebagai maratuwa. Berarti lek ning omah mertua. Maratuwa. Lek ning panggung. Ya tetap partner kerja. Berarti Tidak ya ada bebas. batasan bebas. Berarti lek sinden-sinden ki lek ning omah bojone kancaku lek ning kene sembarang tekku barang lah apa iki. Ya aja nek iki kan beda urusane kok iso ngono Iya, lho. iya. Pak Sendo. Nuwun sewu Pak, dalu menika piyayi wonten ing tlatah nduri sami mlempak sedayanipun. Alhamdulillah. Nggih, Dan nggih. laki tenan dalang ora kaya mertuamu. Piye? Pak Sento ngono lho. Pak Sendo. Nah, Panggung dikekne gebyok kaya ngono. Pendopo. pendopo lha iki wis keras suwi nggih sanggar kok iso. Nggih sanggar. Rumang sing Sanggar bangun seni. Sanggar pedalangan kene iki lho sing bangun iki sapa rumangsamu? Awakmu. Lho, yo Pak Sento dhewe. Napa aku ora melu-melu urusane? Kowe iki mantu. Urusane piye sepuh kok iso melu-melu. Anak ki ya anak. Ora usah mbantu nek iso mulyake wong tuwa. Matur nuwun Mas, dek men dipun bantu anu keramik 3 meter. Kowe iki. Iki wong Kowe iki dagelan. nek kene bebas kok Mas, ora nek batasan kok. Ngene iki sing isin aku lho. Lah ngopo? Kowe iki ngantek dadi mantune Pak Sento. Nggih. Ya ta? Nggih. Dagelan laris lho kowe. Nggih. Bantu kok keramik mek 3 meter. Lah ngerti yo ngono lek trimo bantu keramik 3 meter. Mbok bojomu biyen tak rapi tak bangune sembarange. Oh, rupamu entong jati lho sok. Kok bantu mangsamu menika kagem contoh kemawon, Pak. Nggih. Contoh apa selawasi mek 3 meter. Wong jeding ngantekane Menika Excel e. penyemangat Mas, Iki Ya penyemangat. Pak Sento, wah jangan Ingkang baku kula panjenengan Alhamdulillah. tinimbalan Kyai Agung Pripun? wonten ing komunitas pelestari seni Iya. budaya Nusantara Iya, menika nderek bingah Pak Sento. Pak Sento jan para tamu Nyapa? ketok iki. Piye? Ketok suwiran dalang. Nggih. Klambine anyar. Wah. Mboten. Lah niku ketok anyar Mboten. gegeden, tapi gegeden ngono. Mboten. Kosok lengene oblok-oblok. Iki apa kok iso? Ora ayak-ayakan lho nyapa to? Pak Kowe iki lek numpak le. pangapunten lho, Pak. Layakno ndek iki ning Solo kok Instagram maratuamu iki to. Arep kaya ngopo ki dipundi? Diprodo. Wah, berarti maratuamu mbok chat. Maksudnya bapak ki tak junjung ben supaya Walah, mbok junjung mbok keplekne. ora ayak-ayakan ngawur wae. Mboten nggih ngeten nika, Pak. Nggih, nggih. Pancen nggih kula kali Mas Ludung lak sedulur nanging nggih pangucap menika benten kok, Pak. Nggih, Pak. Dadi selencong nggih. Nggih. Ngalor ngidul. Mboten Pak saestu kalian jenengan kula. Ya paling ora ki mirsani Pak Sento ki kepiye? Ya wis ngerti. Percontohan lho. Jos. Kepiye ben panggunge Pak Sento iki Weh. ketok murup ki kepiye? Dibuang ngene. Lelekan lho iki.
Lah wong iki budaya lho Mas, ora mbok rusak. Pak Sendo ana enom gitu. Nuwun sewu nggih, Pak. Nggih. Kula para punggawa agung, Nggih. para pelestari budaya menika sami pinarak lenggah. Laras. Bektekipun menapa? Bektekipun menika lak kagem nyenengaken warga masyarakat wonten ing Slaung Nggih, Duri. nduri mriki. Baik, mulai terbukti mari kita tanamkan budaya yang sejuk karena ada peribahasa hidup dengan budaya akan indah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan ilmu akan mudah. Lah mula kedah dipun tanamaken, Pak. Nggih. Ngeten lho. Mula bengi niki Mbah Lurah lenggah alhamdulillah miwiti wayangan insyaallah mangke sura wayangan teng lapangan Duri. Nggih. Niki Anu Mas, menika sampun dipun jadwal. nggih. Sura menika Wayangan. mboten. Wayangan gangsal titik. Dados Ponorogo sisih ler wetan Kilen Kidul Tengah. Pun derek program dari kepemerintahan Nggih, Kabupaten saking Ponorogo. Padi Ponorogo Wah, saking hebat, kabupaten. luar biasa. Berarti mek ndelok titik tok. Loh. Kok ndelok titik pripun to? Wayangan 5 titik itu berarti mek titik tok. Loh. Masnya wayangan ki 5 tempat, ngono lho. Kene dalang ya. Loh. 5 tempat yo gawe dalang kok iso. Oh, diringin kaset. Loh. Kowe iki kok jak omongan kok ora iso nyambung ki ngopo to? Tak jak rene tak rangkul tak kon nderekke Pak Sento ki ben iso paling ora ki yonine bapak ki ben metu ngono lho. Wis metu. Dudolos kuwi. Layan saiki wani lirak-lirik karo sinden saiki. Pancen yo lho. Lho iki anak-anakku kabeh lho Mas. Leh anak ya lek pas anu ya oke. Lelean. Kula nek kali niki mbok yo paling ora ki wong tuwa ki dihormati. Gendera kuwi dihormati. Saya tuh dengan bapak nggak tahu lho celelekan. Sampean ki kudune iso nguwongke aku lho. Lho tak wong masa tak munyukne kowe. Lho paling ora ki lak ngerti tos aku ki sapa ora ngerti. Karo awakmu dhewe kok lali ki. Ha iya kok iso. Nuwun sewu, Pak. Nggih. Menika Pak Yoga. Pak Yoga. Nggih. Pun sembah nuwun Pak Yoga. Alhamdulillah lantaran Pak beliaunya Ketua Pepadi Ponorogo lenggah. lenggah mbah nuwun. Para dalang-dalang misuwur Mbah nuwun lenggah. rawuh. Kelompok dadi siji. Leres. Pun Mas Mas Borbo Sasongko. Sasongko lenggah. Ini Dalang-dalang. juga generasi dalang muda. Oh nggih, dalang semua menika. Ini menanamkan Pak Lek. Pak Manto Pak iki. Manto ya Iki rawuh. lenggah. Ugo Dalang Pak. ugi rawuh. Dalang dong lumpuh. Kita Ini do- karena mempersatukan dan kesatuan. ora. Lah rukun Oh enggak. anjang sana. Dudu. Lah ngopo? Ora nek tanggapan nglumpuk kita. Lumpuk. Sepi. Iki sepi. Sing rame elektun. Kowe kok iso dibalang kenong tenan lho kowe. Banyak apa lho? Yoga sakmene mbane iki ora kok tegese memandang materi tidak. Ini mempersatukan hati, mempersatukan rasa. Berbineka Tunggal Ika merangkul berbagai budaya dan agama. Mula terwujud generasi muda sekarang yang selalu cinta kepada budaya. Loh Iya. ini. Contonipun ngeten Mas. Contonipun waduh. Kejawi menika kan Mandura, Seniman Nggih. Muda Ponorogo. Leres. Dalang semua menika. Lari-lari anak-anak kula niku alit wiwit saking taman kanak-kanak SD, SMP, Niki. SMA. Nggih, sami dugi sedaya. Wah, menika Dalang. Nggih, latihan dalang teng mriki. Bapak iki pintere kaya ngono. Pintere ora dienggo dhewe ning dindumke karo generasi ini. Layakno. Hmm. Begitu Sedaya wonten 50 murid Nggih. mriki. Lho. Nggih. layakno kabeh didum ning nganti saiki Pak Sentul lali dalange. Ilmune Nggih, mboten napa-napa. Iki Kula sakniki mboten payu, mboten masalah. Lho payu Pak, ngono. Payu kula golekne jos mengke wis. ning ndi? Lho oke. Wegah lek sambatan. Lho mboten. Sakne bocah-bocah niku. Saman mangga payu ngono. Lho, lah yo ning ndi? Oke. Alun-alun jam 09.00 nglumpuk Pak wedokan tok. Alah, banci kuwi. Wis Pakmu kok roh cacake kulino. Bapakmu kok roh jam 09.00 banci kita roh iso ngono. kowe iki celelek. Pangapunten nggih, Pak. Nggih. Mula alhamdulillah mugi-mugi piyai sedayanipun ingkang mirsani dipun Nggih. caketaken kesehatanipun. Nggih. Allahumma Amin. amin. Paringi seger kewarasan. Amin, Pak. Allahumma Amin. amin. Insyaallah wong ki pondasine utawa saiki yen diomongke vaksin untuk imun tubuh yang paling sehat itu adalah seneng. Wong ki disenengke dhisik, njur pikirane melu seneng. Nah, Ngono. Kok nek wis pikirane seneng, atine jenjem, insyaallah mesti sehat lahir lan batin. Nggih, Lho. leres. jenengan nek Iki- pengen seneng sobo kafe Pak. Kok sebo kabeh piye? Seneng mesti.
Kula malah susah niku. Lah kok susah? Lah sapa kabeh cah nom-nom kabeh aku tuwek dhewe. Lho. Tersingkir. Mboten. Sing penting ngetene, Pak. Kowe ora angin-angine tok lho. Nggih. Kok malah nguju-nguju ora bener to sampean ki. Wis meneng wae to bapakmu karo aku. Usia, nek awakmu karo aku usia gak apa-apa. Kene Mbah. Kene Mbuh. Ya mbuhe iki ya beda kok iso mangsamu. Mriki mun menep, Mas. Iki Amin, alhamdulillah amin. Pak, Nggih. alhamdulillah. Nggih. Mula Pak Yoga saya kersa berkahi nggih Pak. Nggih. Mula dalu menika dipun rile kanthi sedaya kanca-kanca YouTuber. Salam hormat taklim kula kagem beliau Bapak Anies Baswedan Nggih. ingkang dalu menika mantau. Saya melaporkan bahwa di Desa Nduri Kecamatan Slaung ini adalah warga masyarakat Indonesia yang baik dan tertib untuk menggelar satu tontonan wayang kulit. Loh ini. Nyatane bakule, Pak. Ayo. Wah, kok pasar ngumpul. Kadoan Mas. Kadoan. Lah nek nek bakul lho, Jan. Lho ya kono bakul dhewe kok iso. Ono. Oh, ora pergene wayang. Ora kok iso. Sampeyan mau mlebu mriki susah mboten? Wah susah, Pak. Wong kula wau ngene kendaraan kula titip ning ngene Kang Idil wau. Kang Idi. Kang Jemani. Kang Jemani kok Kang Idi. Kang Jemani niku. Yo. Lah kula akhire mriki wah bakul istimewa. Pak. Istimewa to. Kayak mau enek wong bakul napa jeruan, Pak? Geger kali bakul sabun. Lah sebab e? Lah piye sing sitoke tawa odol? Nggih. Lah sing sitoke tawa tali kotang. Lah nggih, lah kok odol lah kok sing beleno tali kotang lho. Bang tak rungokne kan lho kok odol tali kotang ngoten kok. Lah Oleh digandeng ki apa malah? Oke, terus geger niku, Pak. Geger, geger. Odol-odol tali kotang. Tali kotang. Iki sing diodol-odol ndi ya aku ngono. Lah nek kula goleki. Wah, jan istimewa. Sing ngeten iki kula melu seneng. Nggih, Insyaallah Ponorogo akan kembali normal Amin, dan amin. alhamdulillah warga masyarakat doke bilane cedhake rezekine. Alhamdulillah. Sing penting vaksin niku kaya kula, Pak. Ya. Kita sebagai warga Indonesia melaksanakan peraturan pemerintah itu dengan baik dan benar. Betul. Vaksin aja wedi. Ya. Kudu no. Ya. Kula niku vaksin 1 sudah. Vaksin kedua sudah. Sinovac, Astra Wis. Booster wis terus parabola. Kula niku receiver. nyetrum dasmu iki. Vaksin kok booster wis parabola. tek kok parabola barang ki. Booster Kok iso wong ora nata belas. Kula nyuwun berkah Pak nggih. Nggih. Nyuwun Nggih, berkah Pak Yoga Mandira. Nggih, Kasuwun Pak. berkahipun kala dawuh saking Pak Bupati, Nggih. beliaunya tindak dari Jambon. Nggih. Mangke merapat nanti pas wonten limbukan. Oh, ngaten. Nggih, insyaallah. Dados menika sampun Wonten Perjalanan Pak. niki, Oh, Pak. nggih. Pak Bupati niki nembe mawon perjalanan niki nembe dugi Kudus. delok ki apa. Wong dalem iki Ponorogo kok iso Kudus. Kunjungan. Lan ngaturi priksa, Mas. Nggih dawuh. Wayangan Ponorogo menika nggih ngaten niku gelaripun. Nggih, nggih. Rame sangat. Saestu, Pak. Terus penonton menika ewon ingkang rawuh. Amin Sak amin itu, Pak, amin. kula niku. Niki tombo kangen lho Pak, pripun to Nggih, benjang. Niki sesuk nyambut gawe bengi nggih hiburan mula nggih refresh pikiran lak ketang. Apa meneh dalange jenengan. Wah, tenan. Mriki niku. Aja cokono to lah. Lah iki to, sinten ingkang mboten pirsa Ki Sento Yetno Carita lho. Lho, dudung ganteng. Lho. Lah kalau KRT KRT nu napa, Pak? Kanjeng Raden Temenggung. Oh, Asih. berarti niki nggih. Asline iki maratuamu iki anu nun sewu lho ya. Ya. Pangkate sak ngisorku. Lho. Kanjeng Raden Tumenggung. Sik Tumenggung kuwi. Lho, lah sampean Aku ki sik trah saka Ngayogyakarta. Abdi dalem. Abdi dalem. welokno. Aku jane moh duduhne jane. Mergo kono ki duduhne saiki tak duduh. Ayo titelmu RM. Raden Mas. Dudu. Lho apa kuwi? Rasokan menungso. Mulane remuk rupamu iso. Nek lak sik darah biru. Darah biru pucet mergo swira tanggapan. Bangsane. Nyuwun kawegan Pak Yoga Mandira. Nyuwun renan penggalih jengkar saking Nggih, Pak. Sasana Palenggan. Weh. Yektosipun atur pangandikan Nggih. ke masyarakat Duri untuk motivasi tentang budaya Nggih, kemawon. nggih, Nggih, nggih. Nyuwun berkahipun Bapak, nyuwun Pak berkahipun. Yoga. Monggo kadhiraken srebet monggo. Kangge Pak Brimob kangge. Kowe iki yo sik dulur Ya lambu. mulai bar iki duwe mantu tukang ganong berarti. Wah, lambemu ora anger jebles ngene lho. Kaya komplit lho aku. Mulane wong iki nek keluarga seni yo ngene iki ya. Lah sing kok deloke misi tok lah liya-liyane iki kan yo Lah sing mbok rabi biyen ora sinden. Ora sinden yo ngopo? Ora nek sing gelem karo aku.
Wah, sinden lah ya mesti keluargane seni Sing ya. gelem karo aku mek bakul cilok. Nolah. Sing gender iki. Sinom. Sing gender iki sik dulur. Pak Lek. Aduh. Dalang ya. Pak Lek mangsamu. Tak sembrono kowe iki. Dulur kabeh. Tukang son kae ponakan. Lho. Ponakan tukang son rin kae. Mangsamu aku pokoke tak KKN iki pokoke kuwi iki. Lah ngono tanggapan kok bakal njaluk larang. Kok ya dulure kabeh ngono mbok ya murah ngono. Lambemu kowe ya keturane kok. Keturane. Aku dhewe 7,5 juta lho. Ngene tok 7,5 juta ra apik kowe. Kok iso 7,5 juta matane. Enak kowe. Duwe aku, jo iki nek anggaran mek 5. Ya apa? Nek anggaran mek 5,50 budal ora. Wah, samu. Kowe nduk aturno nduk piyai-piyai sing wis mirsani pirsa. Wah ya anak ya. Yo. Masalah. No. Iramane lomba, Mas. Nggih, ora lomba. Tapi sing paling anak Aja dirusi ngomong turu-turu digugal ya. ya nembang sik. Dolatulaku. Iso to iki. Iki berarti awakmu ki Cina sing wis mualaf ngene iki ya. Ya ora apa ya apik. Jan elok lho. Mula nggon basa-basa ngeten iki ora kok kudu basa Cina, ning nggon irama Cina didamel Jawa nggih sae. Nggih. Ngono lho. Ya iso basa Cina ya? Ya iso. Biyen sadurunge ayu iki aku biyen ning Cina suwi ya. Lho, ning Cina suwi to? Cina bakul kacang biyen. Lah nyapa kok bakul kacang? Kacang Cina. Ora kok kacang Cina. Ya iso bakul basa Cina iso. Lauho iki apa? Lauho iki udan. Weh, edan. Lauho. Lho, bisa to? Nggih. Kula biyen ning udan ki apa? udan lauho. Nek udan grimis, Lauho pletik-pletik. edan. Lauho pletik-pletik. Udan deres. Lauho bres. Rambut. Lambut iki ya, lambut ki ndau. Ndau. Ndaumo. Rambut kriting. Ndaumo leti. Wih. Sirah tanpa rambut. Ndaundul. Nang dinding kono. Yo basa Cina yo kerep aku ya. Tane longgang ca. Tangi longgang ca. Tane longgang ca. Artine Tane longgang ca. apa kuwi? Ceritane kula nunggang becak. Wih, sono lho ya. Tane longgang ca. Ceritane kula nunggang becak. Ceritane nunggang becak. Pacakmu mubeh. Apa kuwi? Sing numpak becak lemu-lemu kabeh. Iso lho. Kange cak ceng. Apa kuwi? Tukange becak keceng. Apik lho ya. Delala. Apa kuwi? Delala. Oh, delala. Cake luluming. Apa kuwi? Cake luluming. Apa kuwi? Becake gulung poming. Ambro. Kange cak bo. Apa? Tukange becak tiba. Tok ewek. Apa? Katoke suwek. Ndok ketok. Apa kuwi? Ndoke ketok ngono kok iso. Wah, lambe kok lek. Apa enggak wondok kok ya? Ini kok nggih Mas goblok ndok. Dinikmati, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Siap. Kalau kowe kang dipun daulat sinten? Wau Dereng dari wonten. Oh, dereng. Melenggah pemerataan, Mas. Anu nggih, Ceng sak tengen jenengan nggih, Bos. Nggih, monggo, Mbak Mia. Mbak Mia. Ini, Pak. Ini, Pak. Sepote, Mas. Anu. Iya. Wah, jagone. Rupa sik, swara engko didandani. Lho. Menika rupa mboten nguciwani swanten nggih. JOS. Napa, Pak niku? Jos. Wah. JOS wau panjenengan. Weh, JOS BGT. Jos banget. Oh, nggih. Tambahin lho, Pak. Apa neh WJH-ne ayi. Apa kuwi? Wajahe ayu. Ning ya sik SDR. Apa kuwi? Masih sendiri. Oh, digoleki sik SDR masih sendiri. MSK. Apa kuwi? Masa? Lho. Iye. Apa? Iya. Oka. Apa kuwi? Oke. GLP? Apa? Gelem po? Loh, yo JLS. Apa kuwi? Jelas. Wangsamu kok iso. Kaya SMP saya disingkat. Wah, lho sakniki sing penting niku Pak, kok iso. Ya. Wonten pamundhut, Mas. Nggih. Iya. Assalamualaikum Bu Cangik. Nggih. Kula Pak Bonar. Menika kanca kula plek menika. Oh. Kanca teng warung menika. Nggih. Nyuwun tembang kapilut lan bandul kunci suwa ki apa to? Wah, tembangane nggih bandul barang to, Pak. Lah iya, jane pun sepuh lho niku senengane kok bandul. Paling sing tuwek-tuwek lu bandule ora mung. Nggih.
Ngoten. Monggo. Nggih, siap. Niku saking Pak Abadi. Wah, Abadi tukang pijet. wah tak kira lek malah koyo toko bangunan ya. Juragan mentok. Nyuwun podang kuning. Nggih, Pak. Monggo. Nggih niki wau nggih wonten pamundutan kelinci ucul nggih. Loh, Oh, ngaten. Nggih garap Bali. Saking penggemar setia. Nggih. Oh, nggih. Kelinci ucul. Sak merdekane mawon, Pak. Nggih, monggo. No. Bango ya. Dalem Wis Mas. sekolah apa wis anu Tasih kuliah. kuliah? Nggih. Ning ndi? Dan STKI Nyabut toko nitik. Wah, lah wis dititik bapakmu tiba. Mas iki kok ora nguber wae ya ben Ya kan dia pengen roh, kan, pawiatan ya. ngono. Nggih bawa, Nduk. Mboten langsung. Langsung. Oke, garap Bali ya. Coba. Kelinci ucul dados. Langsung. Mungkin, Pak. Wah, ya iki ya apa iki? Iya, Cak. Ayo, Nak. Anak putu niki. Saestu nggih. Wis anak putu ngeten iki mesti garapane ora Mas Kangko ya Mas Sigit nek ngono tok iki. Walah niki anu dhewe gawe dhewe. Oke dhewe niki. Oh iki garapane apik-apik kok iso. Ilmune pake kok mangsane. Ndele. Monggo. Ya. Ya ora. Gulune neraju Mas. Wah, iki. Gulu trajung Mas. Gulu trajung Mas. Olan-olan. Wah. Mas, Dawa. nyelaki nggih. Nggih, Pak. Menika wonten WA nyuwun sewu kengken siar mobil ras item parkir ngebak-baki dalan. Ah, nggih. Kapure nyisihaken badhe Badhe medal. Nggih. Pak Mobil sanes badhe medal. Pak Ibuke sing gadah mobil ras rupane ireng monggo gendang didol. Ditokke. Dipinggirke. Ditokke sih. Nang disisihne, Pak. Niki semoga arepe enten obrok. Iki mesti bakal ape metu mulai. Kok lha iki saking ramene lho, Pak. Lah nggih to. Niki wau di napa diseleksi karo tukang parkir. Niki wau Omset. sing parkir niku Iya, iya. alhamdulillah Pak niku wau omsete meh 30 juta niku. Wah, Omsete beli. Omsete wong parkir. Eh. Pokoke angger gelem nyolong sepeda motor loro niku. Wah malah ora bener kok iso mangsane. Anu sos jenengmu tuh. nggih, monggo. Nih, nembang apa, Dok? Nembang apa, Dok? Nih, Apa wonten kok tuh saya budaya kurung Pedang kuning wonten. Lah kowe bojomu iki kon diet ngene iki apik. bojoku ya. Pasis. Body goals. Nah, Body goals. Bojoku iki body ghost. Dadi kita body cost iki. Dadi rupane kaya demit. maksudnya dicilikke awake, njur ben ketok ramping. Rasa cilik saiki. Gawe apa-apa pantes. Wes, gak wis. Bojoku biyen ya lemu, biyen cilik ngene saiki mau lemu. Ayo. Bareng diet saiki awake cilik ndase malah gedhi ya. Malah kaya penol korek. Udah kuning ya, Dok ya? Nggih. Iya. Mau wis rabi ya sampean ya? Dereng. Urung? Dereng. Lah, mbok. Urung rabi tenan. Dereng. Wis dipacar? Dereng. Urung duwe? Dereng. Gelem tak golekne jodoh ya. Sinten? Dal. Piye? Sing mapan lho, sing mapan. Oh tenan iki, mapan, pinter, kira-kira awakmu iki secara ekonomi iki terjamin. Ayo Mapan apa, ngono. Mas? Loh, ekonomi ini mapan. Loh, sembarang mapan. Eh. Itu mapan turu to? Ora mapan, ekonomi ini mapan dan itu nanti akan menunjang profesimu. Apa iya to? Gelem ora tak golek jodoh. Manut to, Nduk. Sopo, Sing Mas? bujang to kowe? Sapa, Mas? Dalange dhewe. Piye ta ki? Iya. Bapak ki ora Mas. gelem. Ntar. Ki anakku lho. Niki? Nggih. Oh, berarti ya karo aku enak. Bapak ki sing ngerti slaten-slatenane aku. Sing digoleki piye? Lho, bapak ki golekane ya Ya. sing pipate rada sitip, Eh. pipine rada Nyempluk. terus lambene tipis, lipene abang. Apa kuwi? Lho, bapak senane. Lah kok disenengi bapak iki jebule mantanku ya. Tukang fotokopi itu. Mantan wong nanggap terus bapak ngono lho. Ngono nanggap bapak. Sik. Gurin watuk. Patuke nggih Rama kok iso. Watuk ya larase selindung. Bodang kuning, Mas. Nggih. Ya, kuning pamundhut menika. Apa, Nduk? Cocok. Ya. Jenengan sing bawa. Ora ya sliramu. Ngono. Sakniki, Mas. Somben. Kowe tak diacok nang iki. Dadak nari saiki. Oh, cai, golek pasaran nih kok iso. Alhamdulillah. Nggih. Jan-janipun yen nggon tradisi menika dipun kembangaken kanthi garapan-garapan rame nggih saged to, Pak. Saged. Modern boleh diikuti tapi tradisi jangan kita Wah, tinggalkan. nggih betul. Nggih. Pancen sanggar mriki kula bikak wiwit saking pondasi. Nggih. Terus sinau Sampai ngepak kok. riyin, Ngoten sinau nggih. duduk Oh, alah. Kene iki berarti ya termasuk. Nah, anakmu so nek kepengin Pun. dalang ben derek bapak. Gak. Nggih. Gak wis. Lho, gak piye? Tiba itu pedalangan gini ya. Lah apa? Bangunan kok.
Lah kok iso ki lho. Lagi pondasi urang. Ora, Mas iki awal belajarnya itu. Pondasi. Tatarane niku dulu. Nggih. Ono. Wonten pamundhut melih Mas. Nggih, Pak. Sugeng dalu Bapak KRT Sendoyetno Carita Sugeng Makarya niki kula saking live streaming. Kanthi menika nyuwun gending sesideman matur nuwun. Baik nggih. Pak Warsito. Oh, Pak To. Siap. Nggih, pancen niki nggih anu mawon. Nggih hiburan partene, Pak. Nggih, menika wonten malih kula nyuwun fragmen ketoprakan, Pak. Lah sinten niki sing Sing iki. Lah nika lho, kebune pun Niki ndamel fragmen ketoprakan kebo marcuet mawon. lah kebune pun nika pun kula nderek mawon, Pak e. Nderek. Oh, Mbak Mami wonten, Mbak? Tesih wonten iki. Mbak Mami wonten? Tesih. Kene. Tesih persibukan wonten. Ya, coba kene. Iya. Aja kluduk. Malah kowe ngewe mik goreng ngoroke ben banter. Mike gorene. Pohon enten niki. Loh, ya open temen ya. Mike gorene. Iki lho wis. Lah kae mbok Mike aja ngono. Nah, engko banter kaget lho engko. Toprak. Diajeng Kula wonten dawuh, Kang Mas. tindak ana ngendi wae sliramu diajeng Kula wonten pepengkeran. Waduh. Tiwas ana sing dak kan Cara mbiyen. Mike kecedekan. Cah cilik dijejeli udis cara mbiyen. Mike jikuan kowe ora crelekan lho. Mike kuwi lho. Sok ben enek suarane. Lho, kok ben suarane ngetoprak penak-penak. Suara nyenengke blas. Kalem-kalem le, serempet kalem-kalem le. Deduk. Diajeng Dawuh, Kang Mas. ing wektu dina iki pun Kakang bakal niti pirsa marang sliramu Diajeng. Inggih. Apa bener yen wis kandhaning para prajurit yen sliramu tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sladikrama? Kula Iya. pasi-pasian kalih Kanjeng Prabu Sladikrama. Iya. Kuwi bener apa ora Diajeng? Boten, Kang Mas. Sinten ingkang ngendikan? Ayo kowe. Boten. Boten. Tukang setormu kemayu. Ya kene kok ora bloko Lho, lah kula sampun bloko lho, Kang Mas. Pun Tanjung menika wanita ingkang setya dumateng Kang garwa. Diajeng mami slep. Lho. Ya monggo. Jeneng. Oh. Diajeng mami Dalem, Kang Mas. kowe kondo iya lan ora Ya. Boten. kowe ora sumindak sedeng. Boten, Kang. Kowe ora sumindak sedeng. Tle, dram. Nah, telat. Kang Mas. Telat. Ngene terus des. Wah, ketara rasa grup. Kang Mas. Piye Diajeng? Gembok ingkang panjenengan tingkal wonten mriku taksih wetah gembok wesi, Kang Mas. Namung kemawon sogokipun panjenengan asta lah menika. Kowe nek duting sogok, atiku kaya kedudut. Mergo wis ora bisa menehi tresno marang kowe yen kowe ora gelem kandha bloko Lah kula kedah bloko pripun? Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten, Kang Mas, boten. Boten sinten ingkang ngendikan cangkeme kula wek-weke, Kang Mas. Aja kluthuk sing kandha. Kowe omong apa? Cangkem kuwi lho, ora oleh digugu. Aku ya nyapa. Wong dina sing seneng karo aku ya kowe. Nyapa kok. Sapa Bapak? Tanganmu apa wesing iki? Lah kowe nang mburi banyune entek. Lah wong aku ki bar ngudek pecel lho. Layan apa pedes kamu? Ayo kowe tumindak sedeng apa ora Kowe tumindak sedeng apa ora? Kula mboten tumindak sedeng, Kang Mas. Piye? Saestu. Kowe ora tumindak sedeng? Saestu, Kang Mas. Kowe ora tumindak sedeng? Boten. Jangan luduk. Jare kowe kandha yen karo aku tumindak sedeng Ingkang matur sinten? Kowe kandha yen karo aku tumindak sedeng. Ingkang matur sanes kula. Sapa? Menika dilem menika. Kae batang sitok rame-melu kae. Bukan lek wani biasa. Si Tanjung. Ayo kaki kowe ndang kandha. Kowe tumindak sedeng apa ora? Kula, Kang Mas.
sepisan boten tetep boten Kang Mas. Kowe tumindak setting ngopo Kang ora? Mas, nadyan to panjenengan badhe merjaya kula. Yen nganti kowe ora gelem kondom, Krispi 2 tahun rak nek neyeng kabeh. jangan yen menawa kowe ora tumindak setting ora dadi boyo nanging kowe lunga-lunga. Kang Mas, Wis iki wae kena. menika wonten Ora. suntik. Wah, kuwi kanggo nyepet. Becano. Suntik bar disum langsung digitik. Kowe tumindak setting apa ora? Mboten Kang Mas. Maju. Panjenengan badhe merjaya kula. Yo. Kula sagah pun panjenengan percaya. Lah mbok dadi glepung Sri Tanjung tetep setya kanggo bojone sak lawase. Menawi panjenengan badhe merjaya kula, kula badhe meling Kang Mas. Kowe arep mitungkas. Kowe kondo. Pisan Nyun suntik, nyun suntik. menawi kula sampun Suntik. seda panjenengan ampun rabi melih. Yen kowe wis mati, aku rento rabi meneh. Kaping kalih Terus mangke menawi kula rah kula nggondo amis iya. ateges kula tumindak soter Kang Mas. Nanging menawi rah kula mangke nggondo arum pun Sri Tanjung tetep setya tuhu dumateng panjenengan. Yen gondomu anggondo arum ateges kowe ora tumindak setting. Mboten Kang Mas. Maju. Si Tanjung. Mikir dono to. Rusak konsentrasi lho. Usah. Gurin ki wis kaya ngono kaya jumbleng e. Usah. Yen kandamu sak kabeh ora bakal bisa mbuka sajroning atiku. Waspadakno si Tanjung tinimbang kowe nyepet-nyepet ning pawan kene. Luwih becik suwikir kowe si Tanjung. Tinimbang iki engko ngonang-ngonangi Gusti Prabu junjungan singkrihna ning pawon mburi. Aja. Nyapa? Dibok ngene kene. Junjungan iso ra iso tinimbang iki engko konangan. Ayo, Sampeyan iki mateni wong sak nggon-nggon. ora iso. Iki bab Sampeyan ki rugi lek mateni iki. Lah kepiye? Angkring amur ana sing nyetori. Ayo coba dirukti. Nah, ngono. Aja nganti konangan marang sak berkat janing para prajurit ya. Awas. Kelar ora lho kowe? Kuat ora? Ora kuat. Wah, gau wedi. Junjungan singgahno. Junjungan gundul mau abot ramu mau junjungan. Kowe lah abdiku to. Abdi apa nek junjung iki ra kuat no, Bos. Iki kok ben ora konangan. Junjungan. Ngono lho. Junjung singgahke ana ing mburi. Ayo. Koclok iki. Yen ora gelem tak ketutke nyawamu, Po. Mboten Ndoro, mboten. Ayo Junjung. Plilak, plilik. Ayo. Junjung. Gau wedi iki. Kowe nyapa to? Mik mati brak. Kowe iso junjung ora? Ayo, kudu mbok junjung. Iki wigati banget, Sakwise mbok junjung bakal tak buktekke. Teladan. Awas. Duduk. Awas. Ayo, junjung. Sik dahdu. Abdiku aja kluthuk. Kowe abdiku sing banget tak tresnani. Ing wektu dina iki aja nganti kowe gawe cuwing penggalihku ya. Sebab apa? Garwa aku si Tanjung wis kadung tak pateni. Apik lan orane wadi iki sing bisa nyimpen mung kowe. Nggih. Kowe siaga. Sampun. Aja nganti lirwa ya. Abdiku jog. Iki mengko yen nganti konangan marang para prajurit Gusti Prabu Sadika bakal paling duka. Lek omong aja suwi-suwi. Bolku metu. Ayo, go. Nah. Tolong Pun. Pun. ning ndi? Niku wong emang dhewe niku.
apa kudune iki reja-rejaning jaman jenengke Banyuwangi mergo getih sing ngarum nek ora digawe ngene lak ya ora semu piye rasane begitu mbok angkat kepiye apa tiramu pas gon mburi mak mek wah lemak yang grubuk lagi tak angkat lu kemak gluyur Apa kuwi? lemak bangsane lho kok iso nggih bener Sukses Mas, sukses. Mas pokoke sak gaduk-gaduk eman penting hiburan ngoten sesideman Pak Gimana Bu nggih? ah cuman kalau ya ini kok Pak Mundut saking Pak Wito Wonten Pak Bonari, Pak Bunari nggih Mas nyun tintinganipun Mas elok Bu nyun berkah panjenengan nggih Monggo, Bu, monggo. Lah, gurin ki jan aja dikeki mic to goren nggih. ter lho ini Lah, masa giliran aku badhe nggo gorengnya aku lowo-lowo lho itu kabeh. cangkemmu dhewe jane cangkemmu tak golek rene mike nang ndi yo mikmu mbok giyegem dhewe ora aku Daniel Yo. Bude Mike campur ijo-ijo. Boten Bude lah Bude gila niku tresno kalian jenengan lho Bude Lah muncrat kabeh. Langsung mawon, Mbak. Gandeng sampun galu, langsung anu mawon. Langsung tebang langsung langgame. Pak lali ket mau yo bengi lho Nggih. Luwe betse. Nggih. ingkang baku kula panjenengan namung nelaken gung panuwun ingkang tanpa pami wondene saking keluarga ageng komunitas pelestari seni budaya Nusantara sampun giat anggenipun nglestarekaken kabudayan khususipun wonten ing pagelaran Ringgit Wajudan. Nggih, leres-leres nggih. Bab menapa kula panjenengan namung nempel wonten ing pakliran pewayangan. Nggih, ngaturaken panuwun ing tanpa upami. Nggih. Sampun wonten peduli saking komunitas seni Budaya Nusantara. Nusantara. Sembah nuwun Pak Yoga, sembah nuwun Pak Haji Kondang, Lan ugi Mbah Nun Bapak Anies Baswedan kalian sedulur kula sepuh Mas Dalang Brimob, Mas Oh, Sri nggih. Kuncoro, pramila mugi-mugi sedaya pinanggih rahayu wilujeng widodon nir ing sambikala ilang sukerta sengkalaning desa insyaallah barokah sedayanipun Pak. Amin. Nggih, sampun. Kula lajengaken panggilanipun. Derek Bapak nggih. Nggih, wonten kita sekedap ya. Kula dalang tuwa nggih alon-alon nggih. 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 Sembah nuwun panggih sanes wedal nggih Pak. Monggo nggih. Nderekaken sugeng tindak. Amlope mengke mawon. Sing wakne niki mboten penak. Wis mboten cah mikir niku. Wah, sing penting panjenengan ngaso pun seneng. amplope piye? Amplope keri mawon. Omong. Lah jenengan ora mikir lagi kae. Omong. Nyapa? Aku bar iki mulih. Pun mboten sing baku kanca-kanca sukses. Nggih, nggih, Pak. Nggih, Pak. Nuwun. Nggih. Ayo Nduk, nderek ingkang sinuwun. Nderek sang penemban Durna kae.